Eja painem ya diwehi lagu Mas. Desa. Ho ho. Nyuki padha tempele. Yo. Atol kurep yang sekali jadi syaratan. Atol kurep yang sekali jadi syaratan. Gundul pacul cul. Tempele Nyongki wakul kul. dengan Allah wakul grimbyang dadi syarat. Walah wakul grimbyang. Gundul pacul cul. tempelengan Nyongki wakul kul. dengan Allah wakul grimbyang segane sarapan. Wakul grimbyang segane dadi sarapan. Gundul pacul cul. tempelengan Nyongki wakul kul. dengan Wakul grimbyang segane dadi sarapan. Allah wakul grimbyang segane dadi sarapan. Gundul pacul cul. dengan Nyongki wakul kul. akol grem yang Segane jadi tiga. Wakul grimbyang segane dadi ala gundul pacul cul. tempelengan Nyongki wakul kul. dengan Kamu ini dulure sing gawe to. Segane dalan. Mas ana. akol Nyuwun pisan napa Mas? jadi syaratan Gundul pacul cul. tempelengan Nyongki wakul kul. dengan Allah wakul grimbyang segane dadi saratan. Wakul grimbyang segane dadi saratan. Gundul pacul cul. dengan Nyongki wakul kul. dengan Allah wakul grimbyang segane dadi. Allah wakul grimbyang segane dadi saratan. Ya. Gundul pacul Cocol tempelengan Nyongki wakul kul. dengan Wakul grimbyang segane dadi saratan. Wakul yang segane jadi syaratan. Iya. Nuwun sewu. Asmi kula Paeja Painem, kula niki dukun pijet, Mbah. Sinten sing bagai pijet Japa mantra? Lara panu kadas kura batu mo batu rek. Kok batu rek? Hah? Anjen anu obat leren. Mangga sing badhe nyuwun pijet kene. Kok batu rek? Pegel sithik monggo kula bateke. Nek sing kurang gedhe, kurang dawa niki wonten obate. Batu rek. Rek digol mlocok kaya batu rek barang. Masa aku batu rek? Ya lah, Mbak. Ora apa-apa mangene iki sak pijetan ala mau pira to? 20.000 tak gawe murah. Alah. Sikil pundi Mbah nyang capek sing pegel. Tapi obatnya batu rek. Kengko tak keprok pisan. Denggol mlocot kono. Waduh, alah. Paeja. Hei. Pijetmu keliru, sing di omah pijet dhisik. Nah, sing di omah pijet dhisik. Nah, ya. Nah. Terus Mbah Min dipijeti. Nah. Obatnya batu rek. Ya Mbah Min kae dipijeti. Aduh. Diobati. Lale-lale kan dipijeti Mbah Min. Dengkul iki. Mbah Ngatemin dipijeti. Aduh, Mbah Ngatemin iki rada pegel kabeh. Hei, Mbah Min iki sing lor. Aduh kok kene beler ngerek. Aduh, rumah saku kok. Dadi dukun pijet rumah saku kok angel men. Iki Mbak Men dipijeti. Labane batu rek. Batu rek. Aduh, rumah saku ki dadi jeragan pijet kok angel. Ngene iku kok mungsuhake Mak Erot kok angel iki lho. Padahal aku kok mbek Mak Erot ki meh padha. Mak Erot rada dawa ning aku rada mlemblek. Ayo, mbek diwehi lagu mboten, Mbah? Niki, Mbah. Ayo lagune. Iya. Yo, anon sing nanon
nonong sing nonong ngendi omahe nononge Ayo Mamen. kudu batuke aduh Dipijeti tenan iki. nononge Edan. ngendi omahe Yo yo. aduh sayang Lole. nononge sing nonong kudu batuke Ayo Mamen dipijeti. nononge sing nonong larang regane Ayo, Ki. nonong kudu batuke Yo. aduh sayang nononge larang regane iki no aduh sayang sarmane Ayo Jan. Iki lho. tetep manis najan nonon tambah manis dasar ayu pancen ayu najan nonon tambah ayu nononge sing nonon dudu nonong sing nonong larang regane nononge dudu batuke aduh sayang nononge larang regane aduh sayang Mbak Suraya intro Asik. la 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 ya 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 asik yo nonong sing nonong dudu batuke nonong sing nonong ngendi omahe nononge dudu batuke aduh sayang nononge larang regane aduh sayang nononge sing nonong ngendi omahe nonong sing nonong larang regane nononge ngendi omahe aduh sayang nononge larang regane aduh sayang dasar manis tetep manis najan nonong tambah manis Ayo Ki. Lagi. ayu Mamen yo Mamen. tetep ayu najan nonong tambah ayu yo nonong sing nonong larang regane nonong sing nonong ngendi omahe nononge larang regane aduh sayang nononge ngendi omahe aduh sayang aduh rumah saku dadi bakul pijet sak nonongan rumah saku entuk utama 20 ora ngono piyayi kene kok ora solidaritas to ya kok gedeng aku blogok sapinah Mbah iku lho sabar ta Mbah putumu mau wah wes syukur aduh rumah saku dadi dukun pijet japa mantra iku lho kirim wala kacir koko belo adem kirim wala kacir koko belo adem eplekenya segadul lho ngene iki sak gadulan ora entuk sawah sekotak samber telo tenan iya Mas lagune apa Mas ora oh jambu alas toh Iya loh. Yo. kelingan manis aseme
Pegel-pegel sithik le, ora apa-apa. Gone bola. Oke. Halo le. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula ada semut turun rasa jadi rembut. Yen kula dijadi kawin Yo yo. Kedake nganti ora bakal ganti. Yo yo. Dulu, dulu. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas dek manis rasane. Senajan tilas tak antani randane. Yo. Kelingan manis eseme Yo ya. terus kelingan ramah Yo, yo. kebuyune ana longso rasane ngati Yo ya yo. yen aku ora kelakon melu duweni. Oke. Paejang, painem mlebu sik, mari iku terus reok. Mari reok barongan ditutup barongan nggih. Nah, terus Swandara. Ah, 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 ah. Ya, paejang, painem mlebu sik. Bar iki reokan ditutup barongan. Swandara. Ho, he, ho, he, ho, he, ho, he, ho. Katur dumateng panjenenganipun keluarga agung saking Bapak Kalam dalah Ibu Risnawati. Ugi lumeber dumateng sedaya tamu undangan ingkang sampun pinarak lenggah. Baik saking keluarga warga masyarakat Tubanan Sekuping lan sedayanipun. Nggih. Sedaya tamu undangan ingkang sampun maringi dilan pangestu dumateng putra kinasih ingkang dipun tetakaken inggih menika anak Master Cinta Kevin Johan Alberto. Mugi ndadosaken putra ingkang migunani tumraping usul lan basa patuh dumateng tiyang sepahipun dalah agaminipun ing tembe ndadosaken putra ingkang saleh. Nggih, amin. Kantun kali adegan. Reok, mangke badan reok ditutup kalih barongan. Badane barongan langsung Swandara ngoten nggih. Yuk, Wahyu Tunggal Jaya. Dari pendukung setia kita, terima kasih untuk rekan syuting Gumilang, juga audio system MJ. Oke, thank you banget atas kerja barengnya di kesempatan siang menjelang sore kali ini. Warga masyarakat Sekuping, Tubanan lan sekitaripun, sesepuh sepuh yang sampun dirakan. Maingu bahagia di mana keluarga aku saking bawa kalam dalam Ibu Risnawati. Putra kinasih kan diputetakan mudah menjadikan putra ingkang soleh. Anak Master Cinta Kevin Johan Alberto. Yuk riake yuk, riake yuk. Ayo dek.
Ayo dong. Lo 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 lo. Ho hey ho hey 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 ho hey oh. Kalau ya ini caplok ya ini. Yuk, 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 mundur, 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 ya, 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 lo, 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 ho, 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 yeah. Monggo. Pamitan, Mas. Kula kita sampun kecap angger kula ngaturaken kalipuran dumateng keluarga agung saking Bapak Kalam dalah Ibu Krisnawati. Konjuk dumateng sedaya tamu undangan sesepuh bini sepuh warga masyarakat sekupin sedayanipun lalu kinangkut keluarga agung saking Bapak Mangatempin, Mbak Kakung Mbak Putri, Mbak beli wonten cerita kelindung angin kawula matur kula nyuwun agune pangarsani. Ing wusananipun kadang syuting matur sanget atas penyuntikan audio sound system MD. Juga terima kasih atas dukungannya pada kesempatan siang hari ini. Ing wusananipun kula kinten cekap onsikum bintangin Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali merdeka tetap merdeka. Nuwun nuwun Allah matur nuwun.